neraka gendang tobato apote nyangga hawa nafsu yen kowe pengen syukur tinggal nolaku Allah yen kowe wedi neraka gendang tobato aja mbok kondeli karo donyamu urip ning donyamu iku ora bakal dangu besok yen wis mati ora bakal bisa bali urip ning donyamu ora bakal dangu besok yen wis mati ra bakal iso bali mesti ra bakal iso bali ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha lana ma ya wasi al-karami yen kowe pengen syukur tinggal nolaku Allah yen kowe wedi neraka gendang tobato apote nyangga hawa nafsu yen kowe pengen syukur tinggal nolaku Allah yen kowe wedi neraka gendang tobato aja mbok kondeli karo donyamu urip ning donyamu ora bakal dangu yen wis mati ora bakal bisa bali urip ning donyamu ora bakal dangu besok yen wis mati ra bakal iso bali besok yen wis mati ra bakal iso bali ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya